Ning nyatane kaya ngene iki ditrepne ning wayangan kok ya penak. Lah iya. Watone sindene iki iso all-round, Gong. All-round? Heeh. Iso kabeh. Ora mung tetembangan perkara sing klasik, sing modern, ning uga iso nari sesuai dengan alunan kendang. Lah dikendangi dangdut ya megal-megal. Oh iya. Lah dikendangi anu ya penak ngono jogetane iki luwes gandes luwes merakate. Lah iya. Ini membuktikan bahwasanya sinden Dwi Jolaras Indonesia iki siap tempur. Wah ngono. Ya. Dijak piye wae iso, dijak model garapan piye wae iso. Oh ngene ya, Tru. Ya. Lagi PR kanca-kanca ki mau ya ditagih lawan guruku. Pak Eko Mugiono ingkang wonten ing Cikarang, Jakarta. Sok tanggal 22 lagu apa jenenge Lencer Kuning kudu apal. Oh ngono ya. Lah iya ta nek mung digawe PR bangsa lagu-lagu lek kanca-kanca ki kaya ngono ki apa ta gaweane utawa panganane, Truk. Oh, ngono ya. Mas Gareng, apa Truk? Isih ngabiyantara sowan. Heeh. Ana daleme penjenengane Bapak Sugianto, Pak RT, heeh, uga Bu Yayu ngerancang wonten ing Mantingan Kabupaten Ngawi. Oh, ngono Sing dituju ya mung awake dhewe, Truk. Oh, ngono Walaupun ditawani dalang A, B, C, D, E, F, G paribasane wis ora kengguh awake dhewe sing tinuju ana telenging kabu ingin kudu bisa dadi asrana menghibur masyarakat dalam rangka pernikahannya menjadi Mbak Ayu Nadia saha Mas Irfan. Oh ngono ya. Matur sembah nuwun peparingipun rejeki panjenengan Pak Sugianto saha Ibu Yayu. Lumantar panjenengan ingkang sampun maring rejeki ingkang dipun maringaken dhateng kula sumrambahipun lumintu dhumateng para kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Ngono. Ya. Sida bayaran bar tanggal 22 ya? Ora. Padake dalang tipis ae. Sesuk tetep bayaran aja do kendho. Ngono ya. Rumangsane nek wayahe bayar iki ya bayar. Oh ngono. Ya. Ora kena duwe wis dilunasi duit entek sik wiwekasane tinggal gelanggang colong jupuk iki ora kena. Oh ngono. Ya. Colong Melayu. Lah heeh. Tetep tanggung jawab. Heeh. Ngomongnya. Yo. Nduk niken salindri isih lenggah. Terus putuku si legit ya sih lenggah. Ngono, Truk. Ya. Para pandemen-pandemen budaya ya isih akeh sing do pareng pinarak. Lho kae ibu-ibu sik do lenggah. Wis sakmono kae jek do kebak mirsani. Kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 gek wanci gara-gara ki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit isih kebak sing dawungon. Mula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia, tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah masih hadir pada malam hari ini. Seta, kowe iki aja kegeden sirah. Ngopo? Sebabe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara Nonton wayang ndelok niken. Rumangsane ndelok dapurmu. Ha iya. Ya. Coba sih. Mau sore mau rong sempat ngetokne sing klasik-klasik, Bro. Oh, ngono ya. Mula cakala mangsa sing mirsani nganti ngancik gara-gara ngriki para pinisepuh. Mula disuguh lelagon sing berbau klasik. Oh, ngono. Ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Niken Salindri no. Apa rumangsamu Niken Salindri ki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh tidak. Ora ya ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan, Bro. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya ki Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Wedok ya sing ngendang. Aku marahi dititipi duit. Oh, ngono. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum ingkang mapan ana ing Den Haag Belanda.
Oh ngono. Ora kleru yahene iki rong patek isuk, Tru. Oh iya, mergo wektune iki jarake beda antarané kene karo Londo. Oh iya, ya. Ya Nduk, Maharani. Kowe pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen gen leren Sawatara. Ya. Ya. Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih, Tru. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwija Laras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Wah, Niken ra iso. 29. Heeh. Terus diundur tanggal 30, Tru. Wah iya, ya. Terus mengko ketemu Niken meneh Tanggal 9 Desember. wah ya, nang Kediri. Heeh, ning Kediri. Ya. Ya Nduk Ken. Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Apa? Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara iki lho, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen, nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen, nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Nah. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh kupuh lungguh karo suguh, ya kan? Leres. Ora lukak bakale. Kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya Pak ya. Betul, betul. Ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Nembang apa, Nduk Ken? Napa Pak? Nembang apa? Jenengan serke napa Pak? Lah ular kambang iso. Nggih, saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenenge Pak Dalang Simon, Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh jenengan to Pak. Heeh. Ngapunten nggih Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Jenengan ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya? Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lana
murap mencorong katon tejane yo mas rebut kae-kae rebut kae-kae butuhku mung nyambut gawe rebut apa-apa butuhku sabar narima ora pati ayo nanging iku nani mula kowe tumrap wanita sejati Ya, kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Mboten. Ora panas to ngeplak kendang. Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bake maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. belajar. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegesane teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Maremno kantun dongakne. Ndungakne piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Weh. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. dititipne Pak Do niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, Oh, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelasno lek mulang ngono galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duka, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongne kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongne kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dijolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku mbak-mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe.
Saipik iki apa? Sae tur apik. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho, gen multi talenta. Ya, ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mik disauri. Darane bisu kok. Ah. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane congpenge jarene ngono. Iya. Urung tahu dia apa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksud tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ora ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Hah toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah, untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Tru? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Oh, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi parane wis ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah.
Apa nduk, Git? Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok nomor Slendro. Pelok nggih. Pamintaku ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Yan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Buduwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono. Ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang. Urung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Ya. Dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, Pak. langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Ya. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah ngger malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapak no ya ora. Lah ya, iya. Ya. Kok sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Ah, sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu. Setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya. Urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Wo ya. Heeh. Pancen bapake yo dalang. Wo, bapak ini kan yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wo, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Jadi Niken Salindri ki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten ki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Juwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh iya. Dwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngaman, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Nggih. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Uyuran anggolai sing tak sayang mubeng-mubeng miterang gonku golei ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang
Ya, dangdut apa badut manut? Sik, kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja ta, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja ta, Nduk, iman-iman dadak. Sik to, Pak. Arep eksperimen, Pak. Piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Sik kan wi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cah nyolong. Piye kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane? Pot. Heeh, iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya padha aku. Ya, Pak. Delok ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Boten, Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak.
paling mek sitok-tok kuwi. Mboten Pak, enten meleh Pak. Niki Pak. Iya. Ya wis, Pak. Ya, piye mau keluar? Piye kuwi enggak? Wis ora kan? Bisa toh Pak? Biasa aku enak. Ora alah. Halah. Ya, iki kelebihan. Pak. Kok iso ngene Ya piye? kuwi bokonge sik urung jebabar Pak. Lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo nduk git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek Pak. Jek nene. Piye. Piye. Ndi Apa nih ya? Duduhno. Tapi ki kudu di zoom e. Iya. Iya, di zoom. Nganti di zoom barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Ya. Ya. Piye kuwi enggak? Piye Pak? Ngene lho Pak. Heeh. Pluntirne ngene Pak. Heeh. Duh, iso lho Pak. Iya. Heeh. Wis entek mendi. Kok iso ngono Pak? Piye neh? Piye neh ijek? Ayo Tapi ijek. Tapi ki kudu linggih Pak. Wis peng 3 mau 4. Iki enek-enek iki. Yo Piye, piye? Piye butuh apa? teng dhuwur. Heeh. Lagi Ngene to. nek panganane. Oh, dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini tapi ki kudu di ngene Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh Pak, rangkepan Pak. Oh, rangkepan yo wis. Ora rangkepan. Tapi isine Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu. Lah nganggo apa ora kok? Lah deloke. Kanggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Kanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wes hop sakmono ae. Ngono Pak. Lah iki kita nangkal ki piye iki? Iki nyangkal lah iki lalan lampu dapat kabeh. Wes. Wes kabeh Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngopo sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni Pak. Muni piye? Niki lho Pak. Ini piye Sik, pinggir? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol bae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Piye? Cek iso muni apa ora ya Pak? Kadung di mic munine bes ngono sini ya. Jenono. Oh gak usah nek Piye? Pak, gak usah. Oh malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Ini monggo Pak. Oh, langgen. Lapine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Ya. Oh wis kadung dudu barang kali ora Terima tepuk kasih. tangan to, Pak. Ya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye ceritane dhisik piye? Ya, Kamu nggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya Pak. Oh, Iya Pak. langgen. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya, iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, Red di. Kekno Angelia Sundak. Nggih, Wi, coba sini. Kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot.
Bajing loncat. Oh ya bajing loncat. Ya, ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Dirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok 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 nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Ah, wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kenthel sing seru. Oh, ora ah. Iki balungan jotos-jotos. Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados. Mbak Retno, bajing. Bajing loncat, bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian Sinden kabeh siaga. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, dah astana. Bajing loncat, dah astana, hati lebat.
hati lepas rasa tertinggal. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, tahan tanah. Bajing loncat, tahan tanah, hati lepas rasa tertinggal. Kuda tegak, tarik rambut luar bisa. Kegawatos, kamu kesangat bersama. Api-api, api-api dan sini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, balik. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ecing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, hati lepas narosan tadi yang Luar biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungpe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak maringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono. Ya. Icik-icik cirit grup. Wah ya, ya. Ya.